Subodro mayar mayasku, Kau tak akan pasti tahu.
tahu kok. Kanipun kula menika nembe wonten perkawis kaliyan Raka Paduka inggih Prabu Baladewa. Nika awit kula ing Megal samangke kula badhe kepingin mangun pradesan wonten ing Widara Kandhak. Wit napa? Kandhang menika sampun kirang prayogi. Sesawanganipun sampun mboten sae. Nah. Kula menika nggadahi dasar menawi kula menika kepengin bangun Widara Kandhak. Awe kula sampun nggadahi wontenipun pikukuh. Pikukuh menika saking bapa sadupa sawadi. Wong ngaten nanging Raka Paduka menika malah duka-duka. Boten trima. Lah, boten trimane niku rumangsane kula niku badhe mangun Widara Kandhak kang ngumpuli endahe praja mantra. Sakjane nggih boten karep kula. Nggih. Jentresan kapiranmu Rinanggu minum tetangku Susang lakmu minta Rinanggu Bye.
Sinarisoro Kresno langkung Kresno niroki. Yeah.